Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Aduh, modal iki. Ya adil ora kok modal adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Nyo. Bismillah. Ya. Ora kabari sik sadurunge. Ya piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wis utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akene mek semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati dening aku. Baca cilak kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nyanyi baca. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Waduh. Kurang pisan. Ya, iya. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Der. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe ayo gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana ngedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngedemel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Bocah aku mbok udu, pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omonge. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perlu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang kadempel iki ora duwe salah ora diluput nang Gunung Istina.
Durna arep boyong Semar kok wong Karangan Dewala dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Sengkuni Dalem Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Tak kere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo, ana nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng, Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus sekali, ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dipate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati yang ratu, gong binatara kok nenggalan nyanyi bebek adus kali sampeyan dhewe. Taran mboten. Bebek adus. Bepate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Depate sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara Ngastina nembah kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Ampun kaya ngoten ta Depate? Bebek. Oh, mancan kandhan-kandhane ngayal. Bebek. Bagong isa-isa.
Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Pate. Wetro dalem Pak. Parang kadempel wis padhang, nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel, nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan, nggih, Pak.